Ayo Mas, ya tambah hati ya. Ya coba apa ndek sinop-nop Jawa-Jawa ya nuwun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
alhamdulillah nduk kuwi mau tombo ati ben dadi tambane iku bocah-bocah para pesinden uga dalangi lan warang iku Bonjo Pratangga ya nduk. Amin amin Allahumma amin. Nduk go awake dhewe sugeng dalu marang telepon Bapak Kinasih Bapak Balok Bapak Gus Nadi sing rawuh bengi iki lan uga awake dhewe wingi mampir nanggone Bapak Suharso wis kapundhut ana ngarsane Gusti Kang Among Tuwuh nduk. Iku ya ora apa-apa muga-muga diparingi munggah ing kaswargane Allah taala. Amin Allahumma amin. Yuk go iki minangkani panyuwun ana surat yaiku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur Kidalang Wahyu Sri Upayana wonten pintas saking kula Bapak Sauri Siwalan Kerto Surabaya doa badhe nyuwun langgam mencapi Gunung Genjleng matur sembah nuwun. Iki uga ana surat neh katur Bapak Lurah Pejagan Trawulan Kidalang Wahyu Sri Upayana. Rek-rek kula nyuwun langgam mencapi Gunung Genjleng yen rek-rek muhala saka Bapak Polo dhewe kuwi ayo ora apa-apa. Nduk go iki mangono sing njaluk perawan Bantul mengko dilayani kabeh. Kula go matur sembah nuwun marang Pilpun sing maringi kula sonten wau jeragan nasi goreng. Alhamdulillah wong aku tuku sego goreng ora entuk bayar ning dicoli njaluk gending. Alhamdulillah. Nduk apa yo iki dhewe paringi seger warasan ya nduk. Terus bana yo iki minangkani pambudute Bapak Sauri saka Siwalan Kerto Surabaya njaluk caping Gunung Genjleng. Njaluk bini sepuh Puspita Laras Bu Bupah saking Kawengkon Wonosalam. Monggo Bu damelaken langgam caping Gunung Genjleng. Nduk ya wis awake dhewe iki ya matur nuwun iki mari riyaya kae terop. Wantas iki alhamdulillah pinaringan kebe kae. Amin Allahumma amin. Ning ora dadi apa ya wis kabeh iki wis pinaringan rahmati Allah taala. Iya yo aduh kang ilang pisan. Ini kesuwen sampeyan poso nih ya. Monggo Bu. Rintingane tapi Gunung Genjleng monggo. Lan uga matur sembah nuwun dene apa awake dhewe iki diesreni marang Bu Lurah Pejagan Bu Puspita Yuliana Puspita ning se. Matur sembah nuwun gandingi marang awake dhewe. Lah bojomu dhisik Suwargi nduk. Bojoku wis ninggalken awake dhewe soal ngarsane Allah taala wis ora luput 2 tahunan nduk. Oh, pun. Ya alhamdulillah iki entuk bojo anyar. Monggo damelaken langgam caping Gunung Genjleng. Rong tahun go bedhenggule dituntut masyarakat kon rabi ya apa. Mung payu lho. Sing 5 nek lho abah wis. Lah iki nomor 1 pinggir dalange, nomor 2 si nomor 2 iki kok dalange 3 4 5 pas iki ya. Lah ngono lho. Hah? Monggo damelaken.
Api ora. Aku nakoni naning kok. Sik kurang banter, sik kaitan ning. Oh, sik kaitane pindho. Nggih. Pun kuatos. Reno. yen macan mong kanggo janot kuning Ayo, piye? Jang mau mantep. Mantep, padhep. Wis Wis pokoke. Mesti tak pikir lho ya. Sak miring ketemu sak ngono lho iku lho. ngene iki lak paling aku kudu mulih sih. Boleh. Sama deh, iki lho mikire dalange iki tak tengahno nang di anak lho. Paling rabi ya lho ngono lho. Peno kate nikah, lak ngono jek. Dereng, kate ini. Oh sik dok suwe-suwe adem-adem, Nduk. Karo apa-apa ndek mertua dalang kuwi nak ngono lho. Mertua rewel disideni nek beres ngono. Apa luget ya. Enak bene ya. Kakean digejreng, lewer. Lewer. panas dan aling-aling Oh nggih, siap. Layar nggih. Panas udan. aling-aling Panas udan, udan panas. panas-panas di udan Panas. panas Ayo. Tapi teknis latihan di pinggir jalan lagi. Oh, dulu. Ayo. Aku lemu kakek mangan terop. Ayo. Ayo. Belajar. Melet-melet kan belajar melet-melet tak ada no ayatno lho. Ya nomor loro wis gak kelem ya. Si nomor 1 melet tok. Ah, Sing apik nggih, Pak. nggih. Si asmane sinten, Dek? Kula Rika, Saking pundi? saking Nganjuk. Waduh ya sama. Nggih. Mene jauh tambahan ya. Nggih. Oh nggih pun berarti ya. Oh ya, sing apik parekan. Nggih. Nguntal greci. Lho graji diuntanan. Kenapa apa? Keren to, Pak, sing penting mangke. Nggih, untal graji. Kanteke 5. Lho. Ah, Salat ngaji. Jaga agama. ojo ditinggal, lo jane ngono
lho. Oh, ngoten. Nggih. Oh nggih. Cake agama perilaku sing sae. Nggih, ngoten. Perilaku sing apik. Dono weweh diolehi. Ayo. Ayo. Mbak. Nomor 3, Mbak. Ayo Mbak Dewi. Nah, saking mau ke Jombang. Iya. Heeh. Ono. Niki mikir rada lodok niki. Kaget digawe ya ngene iku. Ya kan digenjotno. Sing sapa? Ya niku wae lho. Oh niku wae, genjreng wae. Ya. Ana semut Nggih. ning ndogor kosong. Ah. Menawi luput nyuwun ngapura. Ya lentenge biasa gak ngono ana semut. Nggih enteng-enteng mawon. Ayo ganti sini poin gini ya. Ayo. Ayo ning. Bawa sindan gusok. Bawa. Nah. Sindan sok montok-montok tok jan Bayu Puspita laras ya. Cocok ambek bubus. Ah, lagi masa wae cakep kali 3-8 ah. Sing 3 tak senter rame kuwi. Ya. Ana. Manuk emprit Aduh, berit. menclok ning pager. Ah. Mulang murid, Ah. murid pinter. Ah. Mulang apa, Nduk? Murid. Mulang apa? Ya mulang apa ae ngono lho. Oh, tadi guru. Lah, Ini ngono. keguruan guru ya. Lah, nggih. Ah. Ben pinter iki muridé kabeh iki. Ah. Ojo, alhamdulillah Puspita laras pinter-pinter. Amin. Monggo Bu lanjut, Bu. numpak becak Pak becak. mudhun metiun Foto ya. yen krasa penak mas ora gelem mudhun Lah. makane lowen Iya, mboten apa-apa digawe terus. Nah, monggo lanjut. panas sedang aling-aling misuwur caping nyunung Ya nek suara gak tau kanggo ya. Mentul nah. Kagak adem-adem. Nadyan wadon sarata lanang
Nduk kuwi mau minangkani pamundhute penyipun. Inggih menika Pak Sauri saking Pawengkon, Sewalankerta, Surabaya. Lan uga pinun Bapak Polo saka Trowulan. Nduk iki mau minangkani saiki njaluk perawan Bantul. Iya, ngono njaluk suarane. Niki wonten panyuwunan Nggih. saking Mbah Petruk. Nggih. Prawilaya. Nggih, perawan Bantul riyin lajeng perawan Batu. Perawan Batu, ayo suarane sinten? Mbak Dwi kene, Mbak Rika kene, Mbak Rin Mbak Ran Radekan Sari. Yuk bersama Pak Rani Rawat Bantu Puspita Laras. Yuk Pak Mas. Takto. Ya Mbak. Gimana Mbak?
jalan batu. Ayo jalo perahu layar. Yo bersama Pak Nani perahu layar. Ayo Mas. What? Monggo niki jaranan lho Mas. Ya, sepatnya jaranan dari Mas. Sepot dhisik. Ayo gak apa-apa sepot. Iya kok sih, ayo Mas. Yo. Oke, sebentar Pak. Nggih. Lho nek jaran wis sampeyan no. Yuk, perahu layar. Ayo terus. Puspita laras. sembah nuwun kuwi mau perahu layar minangkani pamunuti Bapak Kinasih Bapak Sauri.
Iya. Saiki sapa njaluk jalan kepak mau? Ah. Oh. Ah. Nggih. Ya bersama Pak Arika. Ayo. Oh. Oh. Oh, sing jaran panjenengan sing lagon Mbak Dewi ya. Iya. Nah. Iya manjan. Karo jalan kepak ning ngowah Bali ono. Mari nek tanggapan tak gawakno. Nah. Terus numpak gegere pancak gampang ora apa-apa ki jaran. Ayo numpak ngono. Yuk Puspita laras. Heeh. Terus ayo jalan jaranan iki lho. Kayak turu to. Oh, sing ngerti Pak Yono. Oh, Ibu. Sing ganti sakno pegel ayo. Mbak iki. Mbak Rani. Wong lurus karo apa-apa wis. Lho, lagune Kala Sebo. Wis ngene, Mbak Naning pelonjarane karo si jalan sama Mbak Dewi. Ayo. Nah. Sakno mari jam 10 teh.
Sampeyan geng. Ayo anakku Rani. Iya tambahi lho PO dhewe 100 lho ayo. Ya. Ayo. Wong loro wis sing dadi Mbak Rani karo Mbak Rika atau Mbak Ning karo Mbak Rika. Yo Naning. Nah, kalau saya posisi nyanyi iku ora apa-apa. Wis Mbak Dewi karo Mbak Rika. Yo bersama Mbak Dewi dan Mbak Rika. Nah, ayo. Jaranan. Nah, lagu ini kalau sepo. Ayo. Nah. Oh, rem kan Mbak jadi ini penorogoan. Wis barang wis. Sano rek. Ayo. Awas loh. Awas tadi temen kok iki. Arek jarak yang ini biasa. Lah, ini ngebote apa to, Pak? Kebati. Bote sapa to ngene iki? Bon-bonting kena melu. Mati lagi setengah nggak jelas. Yo. Ya, kamu nang ngene ya, wis apa-apa ya. Tanpa piranti Sumebyar ing sokmo madu sarine Monggo, minggat, apa ya? Maneka warna prodho Tangan prajuwa sampurna Sentolo tiga masa Tolo
Rabbil alamin. Ini tak kano kepang ya. Kalau kira dua. Ya ngono. Ah, ana sing nyalur witing asmara. Wis pan sembarang oke. Yo bersama. Iki mun mara dhewe iki sok kebalik. Ayo. Mbak Nani karo Mbak Rani witing asmara. Yo bersama. Hah? Oh versi karongan. Sembarang wis dados. Pani? Mbak Rani? Pani? Oh iya Wani. Ayo Maning. Ganti. Tutuno kebuleane Puspita Laras. Rani sesal tak kali tetap metro ngatus. Temen iki ora bisa, apa gen satu ning kene. Mas bersama Puspita Laras. Witing asmara.
alhamdulillah nduk kuwi mau minangkanipun sing maring awake dhewe bakul sego goreng mau kopi tak ganti lunting asmara. Niki sampun apa? Sampun. Nggih. Alhamdulillah, Nduk. Mbok menawa pinekane awake dhewe marang Puspita Laras iso nang penjenengan Bapak Balok lagin kene utawa nang penjenenganipun iku Bapak Yono lan ugi Ibu Martening uga iso Nduk sing jajal kono Nduk menawa ana kurangane awake dhewe segede pangapurane sing akeh ya Nduk tapi gampang kok Nduk golane awake dhewe yen nekakno dhewe nek angel-angel oleh nang Trowulan Pak Lurah Dalang wis seru kabeh kok Nduk soalé sak kecamatan Trowulan sing dadi lurah Dalang kung tok. Kono itu ya Nduk sing jajal ayo sowan ngrasani sang wiku kaya wong lakon iki